Baji wingi sore mejang karo wong gerang. Ngerti apa kowe babakan mring gondani? Sakti Hancara Langit tuaku waskita aku tinimbang kowe. Ning mbok yo eling, hae ora bakal ngubri sing dadi cangkemmu. Tak pesreke dina iki Saksenana. Aku Balela Braja Denta Balela tak ulungake dampar mring gondani. Yen wis glumku mlundung sirahe Raden Braja Denta. Mas Patih Raja Dewaku ora mengkota dhisik di adiku bocah bagus Braja mesti mesti wae gawe kaget pun kakang ngawe kelawan jeneng si Adi padha ora harjo saksuwan mung ngersaning pun kakang iki di Mas Braja Denta. Kakang Braja Denta iya kakang gawe kaget penggalihku ana sak jabaning kadipaten. Dene dina iki kakang Braja Denta ngawe lan nyaketke sowan kono ngersaning kakang Braja Denta. Mesthi wae gawe kaget ana pakarti kleru apa kang dak tindakake. Moro kaki paring odawo kang nek kakang Braja Denta arep maringi pitono karo aku dosa apa sing bakal tak sandang aku ora bakal wegah nanging yen arep menehi ganjaran karo aku adimu Braja Musti banjur labuhan apa sing wis tak tindake lan tak lakoke tak lakoni karo kakang Braja Denta kakang daturi paring dawu sing cetha iya gawe kaget mesti wae sowanmu tak awi iya kakang padha raharjo sak sowanmu ngarsane kakangmu wehe pengasune kakang Braja Denta pamujimu slamet tekaku kang ora ana alangan swiji apa kalis ing sambikala nanging sakurunge kakang adimu Braja Musti ngaturake sembah pangabektiku kunjuk marang arsamu kakang Braja Denta ana ing kadipaten Permalang kakang Braja Denta iya si Adi ngaturake bakti kelawan pun kakang wis tak tompo liwat pengestri wong tuwa wae tanpa nono iya kakang tak gegem dadiake jimat iya prayu gak nuanggon mulunggung arsaning pun kakang iki Dimas Braja Musti iya kakang kaya sora kurang prayu go sowan kuno ngarsamu kakang adiku dibocah bagus kala bendono sawise kowe kaget tak awe sowanmu tak caketake marang ngarsoku kakangmu Braja Denta ana ing kadipaten Permalang padha raharjo sak sowanmu tu sampe pasagiliwan sabe yo kakang Braja Denta saurunge aku ki kaget nek wis ganti apa kakang Braja Denta ki kawe karo adi-adine gawe karo Braja Musti gawe karo kala bendera gawe kaget kakang nanging ora dadi ngapa pamuji kakang Braja Denta slamet tek aku ora kadipaten Permalang kene kang ora liwat aku kantorke bektiku kantor ya kakang iya tak tampa ora liwat salam taklimku wae tanpa nono tak gegep tak dake jimat yo paripe
daya dodo ikan satu sari kakang bedak nonggon mulunggu kaya wis ragu-ragu kebena kakang brojo dento gawe kaget nyaketake karo sowane adi-adimu brojo musti lan kula bendono ning kadipaten Permalang kakang ana wigati apa lan bakal ngrembug babakan apa sartane ana wigati apa lan ana perkara apa nganti kowe ngawe karo adi-adimu yen dak pitung miturut pemanggihku iki kaya bab sing pancen wigati nanging ana wigati apa kakang dak aturi paring dawuh kakang kakang blojot cetha jeming pitring wae jeming kendel wae tak aturi paring dawuh sing cetha rek kepareng yo woro gage wedharta ngendikakno karo aku kakang ning nek waji tumrape woro kadang setaya munggahi teng Cayaga Bugawa ayo dak kanthi manjing ana ing sanggar papelkan papan catur netra karo adimu kala bendana iki kakang kakang brujudita gawe kaget mesti wae suwanmu kabeh tak awi iya aku bakal ngaturake lan babarake apa sing dadi wigatine aku ngawe lan nglumpukke adi-adiku kabeh ana ing telenging kadipaten Permalang iki iya kakang daturi paring dawuh sepisan aku kepengin nyumurupi babakan kasarasaning kasantosaning lahir batin adi-adiku lan babakan karaharjaning gesanging adi-adiku brojo musti lan kula bendono iya kakang pamujimu iya kakang pamujimu aku sehat bagas waras matur nuwun iya dene dungkap angka loro aku mung bakal ngrembug lan aku arep ngrembug babakan nawala sing wis tak tampa saka kakang Mbok Ayu Harimbi kakang Brojodento nampa nawala saka kakang Mbok Ayu Harimbi ing Pringgondani ya dasar para nyata isining nawala kepiye kakang lan wigatine apa dene kakang Mbok Ayu Harimbi ngaturi nawala utari maringi nawala karo kakang Brojodento isining nawala yuki sepisan tulis sing nawala Gatut Kaca bakal dadi jenenge ratu bakal Dewi Suda ana ing Pringgondani minangka ratu ana ing Pringgondani lan angka loro isining nawala nimbali karo aku lan adi-adiku kabeh brojo musti lan kala bendana supaya sowan menyang negara ing Pringgondani nyekseni lan ngombyongi lan uga menahi pangestu karo si Gatut Kaca anggone bakal diwisuda minangka jumeneng ratu ning Pringgondani adi-adiku kabeh welatalah kakang yen to pancen cetha kaya mangkono ngerti aku ket mau ora bakal wigih ringa-ringa dang karo kakang Brojodento wis ora usah nganggo suwe kang mangerti yo kang Gatut Kaca kuwi tejak turune awake dhewe Gatut Kaca kuwi anake kakang Mbok Ayu Harimbi Gatut Kaca kuwi anake awake dhewe aku kuwi dianggep papan karo Gatut Kaca ning pancen benere kaya ngono kang mulo rasa suwe-suwe awake dhewe ayo suwan menyang Pringgondani nyekseni lan maringi pangestu Gatut Kaca sing bakal diwisuda minangka ratu ana ing Pringgondani kakang Brojodento monggo dhisik digelejah kanthi permati lan di taliti tedhak turune Gatut Kaca sing saknyatane kuwi saka sapa lah saka sapa nek miturut Brojodento Gatut Kaca kuwi tedhak turune mungsuh kok kakang Brojodento iso paring dawuh kaya ngono kang mergo Gatut Kaca kuwi anake Raden Bratasena utawa Raden Werkudara Raden Werkudara kuwi atmajane sawarga Prabu Pandhu Dewanata ing Astina
mergodut naliko semono ono pabaratan utuwono paprangan ngantaraning Nalendra Ngastina lan Rama Prabu Trembuka wekasan sak mengko iso gawe sirnane Rama Prabu Trembuka disababake saka tangane Prabu Pandhu lan pakartine Prabu Pandhu angka loro Bratasena utawa Werkudara kuwi sing wis mateni karo Kakang Harimba. Kakang Harimba kuwi minangka pengayomanku sak banjuri sawarga Rama Prabu Trembuka ora ana. Mula dut nalika babat alas Wanamarta Kakang Harimba tekaning pati saka tanganing Raden Bratasena mung mergo kakangmu Kakang Mbok Ayu Arimbi Mbak Yumu Mbak Yu Arimbi bakal dipek karo si Bratasena. Mula nek miturut Brajadenta awake dhewe ora sah mengestoni lan ora sah nyekseni jumenengan ratu utawa wisudan Nalendra si Gathotkaca ning praja ing Pringgondani. Ora sah mengestoni mergo Gathotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh. Ora ana gunane yen mung bakal gedhekke panguripane lan ora ana gunane yen mung bakal nerusake turasing mungsuh. Turasing menungso kang ora duwe budi pekerti lan ora duwe ati wis wani mateni karo Rama Prabu Trembuka ing Pringgondani. Wah Gusik Kang Gusik nek pemanggihmu kaya kaya iki nek rumangsaku kleru sebab pe apa tak jarwani yo Kakang kepiye Reswarga Rama Prabu Trembuka kuwi murid karo Swarga Prabu Pandhu Dewanata dunalika semana. Iya, banjur Prabu Pandhu Dewanata kuwi gurune Rama Prabu Trembuka. Dunalika semana kuwi patine utawa tilar donyane Rama Prabu Trembuka kuwi ora kok mergo situwun Prabu Pandhu Dewanata ning mergo diajak-ajak karo cangkeme patih Sekuti. Apa yo pancen kaya mangkono? Iya, kuwi ana critane Kakang. Diajak-ajak karo Patih Sekuti, wekasan geger ana paperangan ana pabaratan antarané Rama Prabu Trembuka karo sawarga Prabu Pandhu Dewanata ing Ngastina, wekasan mati sampyo mergo sabar-bare sak banjure Rama Prabu Trembuka dipateni utawa diserake dening Prabu Pandhu Dewanata. Prabu Pandhu Dewanata uga ora suwe sak banjure uga melu tilar donya. Angka loro bapakine Kakang Harimba kuwi ora kok mergo Raden Bratasena melek ngepek karo Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi ora. Nanging mergo Kakang Harimba kuwi pasrah pati urip marang Raden Bratasena mergo ana crita sing ngandhake lan ngendikake tentrepe Pringgondani lan Kamarta kuwi yento nganggo syarat ditumbali gedhe Kakang Harimba utawa Raden Harimba Kang. Wiladalah. Kuwi bener kuwi Kang, mila nek mitra tanturku Gathotkaca kuwi turase awake dhewe. Gathotkaca kuwi duturasing mungsuh yento mengeti lelakon kuwi lho. Lah iya. Mitra Kakang Brajamusti kepiye? Miturut aku Kakang Kakang Brajadenta rasah nganggo suwe-suwe. Gathotkaca kuwi tedhak turuning awake dhewe. Gathotkaca kuwi anak turuning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Muga rasah suwe-suwe. Aku mengestoni lan ayu tak kanthi supaya sowan menyang praja ing Pringgondani. Wis to Kang, percaya sing dadi aturku, aku arep anak ragil. Neng aku ngerti kabeh babakan kentang kimpuling lelakon projeng Pringgondani. Wela dalah. Lah kok dadi kaya mangkono ceritane. Lah pancen kenyatane kaya ngono Kakang. Yen ngono cerita sing tak tampa utawa kabar sing tak tampa kuwi ora ana nyatane. Lah iya alias berita hoax. Hoax kuwi apa? Kakang Brajadenta rasah gendika iki basane bocah-bocah saiki. Wilatalah.
Iya, nek panjen kaya mangkono aku nglenggono, aku nduwe kaluputan. Ayo rasa suwe-suwe sowan menyang Brojo Pringgondani adi-adiku kabeh. Urung anti purna lan urung anti awake dhewe budal menyang negara ing Pringgondani nyekseni lan maringi pangestu. Menehi pangestu karo Gatutkaca. Jagone ora padha tarung, babone ora padha angrem, kok iki ana yen tak titik saka sandhangane lan saka penganggone. Iki sewijining priyagung sing rawuh mrene. Wah. Dadi kamuringanmu Kakang kuwi begawan Dunung Sukalima. Apa iya? Iya, karo Patih Harjo Sekuti. Oh, mula kaya ora pangling lan kaya aku tau weruh. Adeke utawa pasuryane piagung loro iki. Lah iya, wah. Ngati-ati lho Kakang, ketekan wong loro iki kaya ketekan virus corona. Lho kok ngono? Lho ngono tenan iki pancen kaya ngono iki gawe iki cuci-cuci. Licipi cara papah ijo-ijo kana ijo-ijo kene cangkeme wong loro iki. Monggo dhisik aja ngrasani karo daya. Ya wis mangsa brungo Kakang Brajadita nggone bakal ngladeni karo priyagung loro iki kepiye? Iya, larena dhisik. Iya Kakang. Kula nuwun sewu. Kisana menawi mboten sisip panjenengan mriku ingkang asmi utawi peparap Sang Papa Begawan Durna Pandhita ing Sukalima. Sampun dinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanu. Kisana. Asa pertapal saru gembol sumoranti hawalah. Kula niki leres mekaten ngger. Menawi jeneng ndika supe kelawan ing Bapak ing Sukalima sak mangke. Awon tanpa rupi kula menika pandhita ing Sukalima peparap kula Sang Papa Badurna utawi Resi Kumbayana. Wela dalah. Menawi mekaten wonten ing Kadipaten Permalang menika karawuhan priyayi-priyayi agung. Pancen inggih leres mangken. Kula menika sekawit sowan wonten ing Kadipaten Permalang punika wonten ing Purjo Pringgondani punika. Inggih. Alajengkang wonten ngajengan menika menawi mboten sisip ing paningal kula punika Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni. Nunun inggih nggih ngawulun anak Mas Raden Brajadenta. Kasinggihan mekaten panjenengan Purun Sestu kula menika ingkang abdi kepatihan wonten ing Praja Ngastina kula Harya Suman Ya Sengkuni. Inggih Rekyana Patih. Inggih. Wonten wigatos menapa dene sak mangke jengandika rawuh wonten ing mriki, nanging sadrengipun mugia mangke karaharjan rawuh jengandika kekalih wonten ing Kadipaten Permalang. Pangestunipun paduka kangge anak Prabu utawi anak Mas Brajadenta wonten ing Kadipaten Permalang menika wilujeng swanipun ingkang Bapa ing Sukalima sak mangke wonten ing Kadipaten Permalang boten alih. Mboten manggi alangan setunggal punapa kalis ing sambi kula mboten wonten alangan lan mboten wonten rubita punapa-napa. Oh inggih. Kepareng ingkang Bapa ngaturaken pasegan panakrami. Mangke rumiyin. Kedahipun kula ingkang ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh mboten penjaran kana. Putra Nalendra kula menika jenyatanipun kula namung ngadeg pendhita gunung kula menika namung ngadeg pendhita lumrah. Wonten garing astina kula menika mboten dipun dapuk dados menapa-menapa. Oh inggih. Nanging samangke kula aturi nampi salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Oh inggih kula tampi akarya bombong raosing penggali. Mboten langkung kasekah cahya ingkang layuk ingkang langkung prayogi lenggah jengandika wonten ing Kadipaten Permalang menika penembahan. Oh inggih sampun mboten kerang prayogi. Rekyana Patih Harya Sengkuni mugi mangke karaharjan. Pangestu paduka anak Mas Brajadenta. Milujeng swanipun ingkang abdi
pun Haryo Sumantri Kadipaten Permalang keparing kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih kula tampi dawuh sami-sami lenggah ingkang langkung sekeca. Sampun boten kirang prayogi. Penemban kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk penemban. Menika kados wontenipun anak Mas Braja Musti. Inggih kasinggihan mekaten. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Prayoga akan anggeni pun lenggah. Sampun boten kirang prayogi. Ada kiyono pate Haryo Sengkuni bekti kula kunjuk. Anak Mas Brojo Musti inggih kula tampi dawuh sami-sami. Lenggah ingkang langkung prayogi. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Ala bendana apa? Bagai ke arah priagung loro iki sing rawuh ana ing kene. Asudi. Aja kaya manggon awake dhewe minangka sing duwe kubuk utawa sing duwe omah. Kudu nyugata dayah utawa priagung sing rawuh ana ing kene. Delok-delok, Kang. Lho. Nek dayah iki bakal gawe becik, aku bakal mbagekke. Ning kira-kira nek dayahe rawuh mrene iki ra nggawa dhuwit sak gepok wis ora usah. Wegi aja kaya mangkono. Mengko dhisik, Kakang. Tak bagekke najan kanthi wigih ringa-ringa. Ning uga lahir batin penemban. Kok iki kaya kalah bendana. Iki penemban. Wilujeng rawuhipun, ya slamet tekaku ning Kadipaten Permalang. Bekti kula kunjuk, ya tak tampa pangestu sampanana. Nggih. Regi ana pate Haryo Sengkuni wilujeng. Ya slamet kakono ing kene nggir kula bendana. Ora lewat pangestu sampanana, sing ngatur bekti karo sampean kuwi ya sapa? Ora ana wong ngaturake bekti kok menehi pangestu kira ora wagu. Lah ora wagu to ora lumrah. Welah dalah aja kaya ngono. Tata kramamu ki kudu mbok jaga. Iya penemban. Kula nuwun sewu Regi Anapati Haryo Sengkuni bawah penemban turna ing Sukolimo sak mangke damel kaget penggalipun ingkang abdi pun Brojo Dento. Dhejeng nganti kok rawuh wonten ing mriki. Wonten wigatos menapa tuwin badhe pirembakan babakan perkawis punapa dhejeng nganti kok rawuh tedhak wonten ing Kadipaten Permalang menika. Kok samangke menika kados mekaten nggih, samangke kados mekaten. Sepisan suwanipun ingkang Bapak Isa Kalima menika tuwi dhateng Karaharjan Paduka, anak Mas Brojo Dento wonten ing Kadipaten Permalang. Oh inggih, matur sembah nuwun. Dene samangke ndungkap angka kalih suwan kula menika mboten dipun nutus dening anak Prabu Duryudana nanging suwan kula menika saking pikajengan kula piyambak bilih samangke kula nampi pawarta ingkang sampun sumebar warata wonten ing saindenging jagat raya punika pawarta ingkang binandhung ing karna. Pawarta ingkang bener tambah bakul sinambiwara. Samangke menapa pancen kepara saestu? Putu kula pun Gatut Koceng pringgondani samangke badhe dipun wisuda minangka nalindra wonten ing pringgondani. Oh inggih kula ginampi nawala sake Kakang Mbok Ayu Arim Bisupados nyekseni lan caos pangestu dhateng anak kula pun Gatut Kaca. Menawi ngaten mboten sisip kalian menapa ingkang sampun kula tampi. Mboten sisip kelawan kabar ingkang sampun kula tampi. Oh inggih kasinggihan mekaten. Neng kula nuwun sewu menapa jeneng ngandika menika badhe mengestoni lan badhe nyekseni wisudan Gatut Kaca ing Projing Pringgondani. Oh inggih sebab Gatut Kaca punika anak kula piyambak. Gatut Kaca punika tedhak turuning Projing Pringgondani, tedhak turuning Awirya. Kula nuwun sewu lungguh. Nek sampean paring dawuh kados mekaten menika miturut ingkang bapa ing ploso jenar menika klentu. Klentu sebabe sepisan mengeti Gatut Kaca punika anake Raden Werkudara utawi atmajaning Raden Bratasena. Inggih,
Raden Bratasena menika atmajanipun sawarga Prabu Pandhu Dewanata ing Ngastina. Prabu Pandhu Dewanata ing Ngastina punika ingkang sampun mejahi dhateng ingkang Rama sawarga Prabu Trembuka. Lan Raden Bratasena menika ingkang sampun mejahi dhateng ingkang Araka Paduka anggih menika anak Mas Raden Harimba. Menawi jengan dika badhe mengestoni jumenengan ratu tawi wisudana ratu anak putu kula pun Gatotkaca menika sak mangke menapa mboten aminipun menawi Gatotkaca sampun madeg nalindra menapa mboten aminipun jengan dika menika ngokahi turasing mungsuh saya nuwuhake turasing mungsuh wonten ing praja Pringgondani wekasan mboten sae kedatusanipun mboten namung nayaka lan punggawanipun nanging mangke kawulanipun ugi kasempyok ing ngaradan sabab Raden Gatotkaca punika tedhak turuning mungsuh senes tedhak turuning satriya luhur menika pancen laris ing dados satriyanipun Patih Sengkuni kula nuwun sewu samangke dipun glecah kanthi permadi dipun gelar dipun gelung dipun petang ingkang sampun dados keputusan sampean menika. Keputusan kepiye to Kang? Ingkang dados pikajengan dengan tika, ingkang badhe paring paestu sarta badhe anyekseni jumenengan Ratu Gatotkaca ing Praja Pringgondani. Sak mangke kula aturi gelar, kula aturi gulung, kula aturi mitang. Pundi ingkang sae lan pundi ingkang boten sae? Nanging kula nuwun sewu. Kula sampun mireng cerita ingkang saknyatanipun bilih sawarga Rama Prabu Trembuka mriku dipun mejahi dening sawarga Prabu Pandhu Dewanata menika mboten kok memungsuhan nanging dipun ojok-ojoki dening Patih Harya Sengkuni. Mediar kowe. Wis tak critani mau-mau wis kentekan bahan kowe. Ayo arep ngopo kowe? Menika ingkang ngendika sinten? Adiku kula Bendana. Bentar aku bayi wingi sore ngerti apa? Ngerti apa-apa wong aku arep bayi kan yang ngerti susu. Lah iya to. Weh wis aja metu ngomong kowe celemongan senengane. Kala Bendana merengon dhisik, menika kala wau mboten kabar ingkang nyata. Menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap nanging mboten kababar dados kasunyatan. Nyatanipun kados mekaten. Kadite adi kula-kula Bendana menika nadan wujudanipun sarwa kuciwa nanging menika anggadhahi pakarti lan budi pakerti ingkang luhur mboten wantun goro sarta nengenaken tumindak jujur lan nengenaken tumindak prayogi tumindak becik lan ngiwakaken marang tumindak ingkang mboten sae. Nanging samangke kula aturi metang, kula aturi glejah. Arimbi menika adine sapa, anake sapa, tedhak turi sapa? Gatotkaca menika anake sapa, putune sapa? Gatotkaca menika atmajanipun Raden Bratasena utawi Raden Werkudara. Lan Raden Werkudara menika atmajanipun sawarga Prabu Pandhu Dewanata. Pejahipun Rama Prabu Trembuka menika sak mangke kula sampun maturut ing ajeng. Pejahipun Rama Prabu Trembuka dipun sababaken saking pangojo-ojo lan pangijuk-ijukipun. Inggih menika Patih Harya Sengkuni ya Harya Sumaning Mulasa Jenar. Mula menawi jengandika badhe damel srana supados kula wurung anggen kula nyekseni lan anggen kula mangestoni jumenengan Ratu Tawi Sudan Gatotkaca ing Praja Pringgondani jengandika mboten bakal mempan. Waduh. Eh piye ya iki? Wis ta. Nah, kala Bendana iki ngrepoti wae. Bayi ngisor kae. Apike iki di apike di buntel bakor cemai mricot petuk ndase. Nggo tampul bareng-bareng. Kowe iki aja sok kaya ngono. Padak ke apa wae. Wes pancen iki aku ra sing gawe srana ora bakal rampung iki, Adipati. Iya, Kakang. Menika napa? Menika ganten utawi kinang. Samangke jengandika kula aturi ndhahar wujudipun ganten menika kala wau.
sepatu samangkin dengan diko saged mangertosi lalampan ingkang sak nyatanipun lan saged mangertosi pepadang lan saged mangertosi pepeteng ingkang tumantu wonten ing para jing pringgondani menawi telu mekaten kula radya nedha wujudipun ponak ganten punika monggo kula tur idhar ken. Alah bujleng-bujleng iblis lanat podo jik-jikan lah kok teko kaya mangkono timpen pakartine kakang Bu Ayu Arimbi meneh pengestu karo turasing mungsuh lan teko kaya mangkono pakartine kakang Bu Ayu Arimbi sing kaya dene wong wedok pelanyahan sing gelem nampa tresna wong lenang sing turasing mungsuh gelem nampa tresna sekoh mungsuh kaya ngono dimen pakartine kakang Bu Ayu Arimbi kakang eling lho kang kakang Bu Ayu Arimbi kuwi sapa kakang Bu Ayu Arimbi kuwi sulih sarirane wong tuwa aja tak omongke kaya ngono kuwi ora kakang Bu Ayu Arimbi kuwi kaya dene wong wedok pelanyahan megolek enake ning ora ngerti akibate. Kuwi sing dadi watekane kakang Mbak Yumu Arimbi kae. Ora ngerti yen to sing ditresnani, sing ditampa katresnane kuwi turasing mungsuh. Ning eling, Kang. Awake dhewe iki mung manut karo kakang Bu Ayu Arimbi. Bayi wingi sore mejang karo wong gerang. Ngerti apa kowe babakan mringgondani? Sakti honjoro langit tuaku waskita aku tinimbang kowe. Ning mbok yo eling, hae ora bakal ngubri sing dari cangkemmu. Tak pestreke dina iki Saksenana. Aku Balela Brajadenta Balela tak ulungake dampar Mringgondani yen wis glumuku mlundhung sirahe Raden Brajadenta. Kakang, kang bok jeling to kang aja durusi cangkepe penungsa loro iki. Wes ta wis ora sah kaya ngono kuwi to kakang, ayo to. Gatholkaca ki anake dhewe, Gatholkaca ki tedak. Turune awake dhewe nek awake dhewe ora mengestu karo Gatholkaca kuwi bakal diwisuda dusta sempurna awake dhewe Kang. Wis ora ngubris cangkemmu. Intine sok sapa kae wae sing mepalangi karepane Brajadenta anggone bali lan ora mengestu Gatholkaca. Jumenengan ratu utawa diwisuda ning praja Pringgondani dak aturi minggat wae saka praja. Utawa saka Kadipaten Permalang ning aku ngelikke sepisan meneh ya Kang aku wis ngelikke ket mau nek ana apa-apa Kakang Mbok Ayu Arimbi duka karo Kakang Brajadenta Braja mesti lan kala bendana ora melu-melu Kang. Sampun kados maten jeng ngandika anak Mas Brajadenta mboten sah kuwatos.
Kajengipun. Lah nggih, kajengipun. Gunane apa? Enti Adi ora ngestoni sing dadi karepe kakangne. Enti Adi ora manut karo kakangne. Oh. Alu wong ilang-ilangan ndok siji. Ora manut buah pandase. Dielekke ora kena disurati wae. Inggih panjen mekaten. Oh inggih samangke mboten sak watos. Samangke kula ingkang nedya ngrangket. Dateng pun kala bentara mboten mergi samangke mboten wurunga kala bentaranipun ditokel playune mboten wurunga sak mangke namung mlayu teng praja Pringgondani. Matur kene Kak Gusti Ayu Arimbi. Lah nggih. Kasingjan mekaten sadèrèngipun kula ngaturaken matur sembah wingking tanpa upami. Oh nggih, oh nggih. Pun nek pun jagake Kurawa niku pun santai pun madange pun kecukupan. Kakang Durung iki ngomong apa? Ngomong kaya ngene. Makane wong ngelih teko-teko madang. Lah iya kaya ngono to Kakang. Oh nggih sak mangke kula pasrah. Babakan adi kula kala bendana wase. Sak mangke kula nyuwun sampun ngantos Gatotkaca siyos dipun wisuda minangka ratu wonten ing Pringgondani. Inggih ngisaken dawuh. Braja Musti, piye Kakang? Kowe aja melu-melu kala bendana, kowe manut karo pon Kakang. Iya Kakang, sendika sing dadi dawuhmu. Budhal kang padha sebo. Pun Kakang nedya manjing ana ing sanggar pamelengan. Iya Kakang, aku njaluk pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kal utawa Braja Musti. Thank you.
para soto kurawa kabeh kula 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 sedawa papan pati halya sekuti ngawai sanggeri kula putra soto kurawa catus lacaipun nadan boten pati jangkep melgulah ditokke kabeh lagi lagu menanggon wis ora dadi ngopo mesti wae kaget to kowe kabeh tak awe nyaget karo pamanmu kaget mawon bloko suto blakotang terus wae cekak aos ora sah suwe-suwe aku dinawan dening Raden dinawan dening Raden Brajadanta supaya angaraget karo si kala bendana sing dina sak mengko wis bali lan ora nyarujuki sing dadi penemune Raden Brajadanta lajeng paringipun gandeng kala bendana dina iki mlayu menyang praja Pringgondani mula gage tututana aja nganti kala bendana matur sing ora-ora ana ing praja Pringgondani mergo Raden Brajadanta ora nyarujuki lan ora mengestoni anggone Gatotkaca jumenengan ratu lan diwisuda dadi nalendraning negara ing Pringgondani tiap ngetaken dawuh kula siap memblantas kala bendana ya wis kena gage mangkat to kula nuwun sewu man piye kala anu dursasana kepiye kon ngerangket kala bendana niku tangeh kelakone cepak kurunge kowe kok ujug-ujug njuru kowe ngomong kaya ngono sebab kala bendana niku najan wujute sarwa kuciwa ning nika niku digdaya sekti kalintang jayaning perang njur kowe apa wedi wedi kula milih dadi dolo mawon pun guyu saka san andring kota wis mboten masalah pun bangane lara kabeh awak kula wis kowe ora gelem maju ora apa-apa sing penting liyane do gelem maju cagah kula iki cagah paman lho Surtayu saguh Kartomarmo kula ugi sagah paman lho Kartomarmo saguh Satama kula ugi sagah paman Satama kabeh lan liyane wis saguh kok kowe ora saguh iki bocah-bocah sing kepiye dur waduh mengko ndak disurati iki nek ora mangkat nggih mun kula sendika dawuh nyuwun pamit ning mengko dhisik budhalna tengaraning para wadyabala saka negara ngestina utamane para sata kurawa ndonon ngestaken dawuh satama wonten mriki dawuh nembang wonten ngarep boleng para wadyabala ndonon ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madhal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik satama nyuwang kanceng prawara kuswa makara kraku mewang gegetari swaraning tetaku murah lar panjriting tuh rangka pendepere monyo sauran mangungkung prajina mangkat ing prang gambira tiasing prang jure kepareng matur marang ngersaning paman Patih Haryo Sengkuni sampun rampik anggen kula gelar baris mara gage budhalna dina iki nono istaken dawuh raja kang abala ratu kota putaman ning katon yo kalah lah yo wah jan wis jan wah kok malah dadi kaya kudu pambegati kakang Brajadanta Boko Gatotkaca kuwi jatuhe udu tedhak turuning mungsa ning Gatotkaca kuwi malah tedhak turuning satriya luhur sing brastha angkara murka wah jan wis matur kakang Brajadanta kuwi tak eling kuwi ora kena kuwi ya mergo
wis dicekoki ya kowe kinang utawa ganteng karo Begawan Durna wis aku ya wis ora iso apa-apa liyane mlayu ning mriku dari Kakang Brajadenta aja takon dosa lho Kakang. Aku ra melu-melu perkarane kanthi Kakang Bayari Bimengko. Duka karo sampean Kakang. Heh kula bener aja mati parat. Gagah dapurmu ngenang-ngenang saka kono tak sawang keparat amuk srumruto jemruto timbang jin podo-podo kala bendana iki pancen ya ora panggil iki kaya karso barbo yo dasar kuru nyoto ayo aku wis ngerti kowe bakal mlayu menyang negara Pringgondani matur sing bab ora prayoga karo Dewi Arimbi rak yo ngono opo piye. Pancen iya wis tak diasi kaya ngono. Merga Kakang Brajadenta iso bali. Ayo, kowe saiki gelem bali menyang Kadipaten Permalang apa ora? Wah, jan wis. Ora bakal bali nek aku rong tekan Praja Pringgondani. Aja takon durak remuk-remuk rempon kuandamu keparat. Was. Bakal menang musuh kula wae parat. Ora bakal kelaran. Ayo Suryanmu ndak awe iki. Kagiyat manahipun ingkang rayi. Enggar boro ci sampangke kula tampi timbalan paduka Kanjeng Prabu. Wonten wigatos menapa sampangke kemareng ingkang rayi madung dawuh Prabu. Yo yo. Pun Kakang bakal manem Bromo sing dadi gatining pasewangan. Nyai Setyaki. Oh nggih kula sepagaken. Dimangsuk menawa ngadi luwe. Ana sasmintan ning sun jagat mesih ning Bathara. Setyaki. Mesthi wae kaget suwanmu tak caketake ning mersani pun kakang ning Praja Durwati iki. Setyaki. Kawulunipun kowe Prabu,
damel kaget penggalipun ingkang arah yang garpo ruji pun Setyaki dinten sak bangkit tapi kulo tampi di balan batu ke Kanjeng Koko Prabu damel kumesar sering penggali nanging boten dados mulo pilih wonten wigatos ingkang kedati pun rembak kalian ingkang arah yang garpo ruji yo Setyaki yo iye kebareng kulo ngaturakan sembah pangabakti kulo kunjuk santa pupudu batu Kanjeng Koko Prabu yang terbati yo tak tompo siadi ngaturake bekti kelawan pun kakang ngurayat ngesli pun kakang tanpa nono oh iki kulo pun dinggo jimat paribe daya nono ingka santusan yuk prayo gak nunggun mulunggu sampun boten gerah prayogi Koko Prabu kebiye ingka ngarayi garbo ruci nyadung dawu wonten wigatos punopo diri jenganti ko Kanjeng Koko Prabu ngawontenaken parepatan ingkang ijining parepatan mriku namung wonten ingkang abdi ing garba ruci namung wonten ingkang rayi ing garba ruci pun Setyaki janjanipun wonten wigatos menapa Koko Prabu Setyaki pun bareng adhabu namono sing wis telung dino kepungkur ndak tompo iki kok gawe penggalipun kakang kumesar kumesar sabab punopo mergo isine namala kuwi ditulis seko adiku Arimbi garwane Siwer Kudara oh iki isine namala tulis ing namala maratelake yen to Gatotkaca nandang raga utawa lagi loro mongko rasuwe meneh bakal diwisuda dadi Nalendra ana ing Pringgondani waduh niku pripun nek kaya ngoten niku tukok ke susu jahe ini aja ngelecek ini rembuk wigati kok kue ngelecek kaya ngono kue celemongan kaya ngono kue ini mecah suasana mongko pun kakang ki mikir Gatotkaca ki iso madeg Nalendra yen to tanpa pun kakang sing sowan to sing teko to sing prapto sing nyekseni Gatotkaca jumenang ratu ning mrejing Pringgondani lajeng paringi pun gandeng isining namolo pun kakang ditimbali supaya maringi usodo utawa menehi sehat Bagas Waras karo si Gatotkaca muru gagi derek no pun kakang sowan menyang negoro ing Pringgondani Setyaki kagya trisang kapirang urian angkul kinempit kempit dosang reknane ing bawana oh menawi dudu mekaten ingkang rayi namung kantun derek yuyuh pun kakang lumayan ana ing angkasa siap ditutwuri lakuning pun kakang ayang-ayange pun kakang derekno yayi monggo kula nderaken jengkar paduka yo ayo rasa suwe-suwe budhal menyang praja ing Pringgondani inggih oh. Kakang kula bendoro mlajar-mlajar enten opo wah jadi Raden Setyaki aku dibujuk-bujuk karo Carta Hurama sababipun mergo aku mlayu bakal menyang projek Pringgondani wela dala dibujung sebabe aku lancuk laporan karo kakak Bu Ayu Arimbi menyang karo kakak Brajadrita menyang kakak Bu Ayu Arimbi mergo dia sambung ke kakak Brajadrita balelo bulu balelo balelo ora mengestoni ora menehi pengestulan ora bakal nyekseni agone Gatotkaca jumeneng dadi ratu diwisuda dadi ratu ning Praja Pringgondani malah sajak kakang Brajadrita Subar dapat negara Pringgondani bakal diwenehke wanton wis gumludhug sirahe kakang Brajadrita wela dalah nek kaya ngono kanan iki Setyaki sing ora trima. Lah jur kowe nek kene iki ngopo? Dereke Koko Prabu sowan menyang Praja Pringgondani. Wah, jan wis. Diuyak-uyak Kurawa. Iya, diuyak-uyak Kurawa. Wis. Saban sing wigati mlajar ki mawon teng negari Pringgondani.
Ketut Wuri lampahipun Koko Prabu sampun ngantos kawang orang dening para satu krama. Iya Raden Setyaki matur pun Guraweng kula cepandang. Dilamun katututan lamun mangsah prawira digdaya prawira digdaya angkong para nanggono magawe gelar ira wangwang ung ngaglah bergagah kaya ndrumentang kaya gendewa Setyaki ora pangling karto marmo yo dasar kurang nyoto wing nyegat karo lakuku nggonku mbujung karo Kala Bendana kakang Kala Bendana ora luput ngopo mbok uyak-uyak mesti wae mung bakal laporan menyang projeng pringgondani mung bakal matur sing ora prayoga menyang projeng pringgondani sing ora wurunga mung bakal gawe murinane Dewi Arimbi panjen kula nyoto wis diniati karo Raden Kala Bendana kaya mangkono. Kowe ora gelem mikir aja takon sak gliandhang. Pusakaku, pusakamu apa, Mbah? Lho. Pusakamu apa kok, Mbah? Kuwi lha dalah. Wose kowe mikir apa ora dak aja dadi pepalanging Sata Krama. Sesuk ora mikir saiki uga aku ora bakal mikir keparat. Lena pangendhamu aja takon sak buat dadamu kelakon rondo bojomu singolino prapteng lalis karto marmo. Thank you.
Jualah. Heis. Heis. Ayolah. Soto kruwo wis ngantem ora sah suwe-suwe mati dibano ha yo bos yo Thank you.
wajah kula, Man. Surtayu mundur, mundur. Kala wau sing maju Kartomarmo ning dalalah tujunge pedhot. Iki senengane ngrusak nggone wong liya. Senengane kaya ngono kuwi ra oleh. Angsal mawon. Mung gak didandani, dandanana dhewe. Pun. Kowe mungsuh kala bendana kok kalah to. Senes kala bendana kula pinanggih kalih Setyaki. Lho. Kok Setyaki neng kono? Mbok. Mbok piye to? Mboten mangertos. Mbok bilih ngeterke Mega. Ngeterke Mega. Setyaki gondrong, gondrong. Akike sak lengen. Pun kula semanggaken. Mungsuh kula duh kala bendana mungsuh kula Setyaki. Wela dalah wis kena mundur. Kurawa ora kena sing enek sing dijagake. Pejah kula, Man. Kowe mati ya karepmu, ora ya karepmu. Tanpa kowe rombong aku saya semangat. Kula dalah tanpa kula, tanpa kowe mundur ana mungsuhmu Setyaki. Wela dalah. Keparat Setyaki mepalangi karepe soto Kurawa. Wis kena mundur. Nggih. Nanti pikir ini Mega ya ayu sebenernya. Senengamu kaya ngoratur. Wehehe, tendawo. Arep maju mungsu Setyaki. Mang mikirak terajang ini. Hahaha. Cilik kaya ngene kok kendel ora sepene. Ayo. Wah, lah dalah keparat. Kurang aku gamelan mendhuleren. Kowe rene arep ngopo? Ngelabrak dapurmu. Yo. Wulu, ngopo kok yo? Kowe rene arep ngopo? Ngelabrak dapurmu. Yo. Mburi po, yo. Kurang marem gondas yo. Oh, Sadra iki ngene iki, ora mung surat-suratan. Ngono kuwi ora kendel jenenge. Parane langsung diasdes tungkak cangkeme sikut ndase plek. Gejo cangkeme. Wah, ngeri kowe sadis kowe sadis. Sadis wae. Mantan. Mantan apa? Mbuh. Wis. Kowe rene wigatimu ngopo gek opo perlune gek mulih. Wah, aja ana kowe kira. Senengamu kaya ini, aduh-aduh lah. Lah iya mula kuwi. Wah iya. Ayo ngantem mo kwe. Jen doi jen. Jen doi jen. Jandun wae. Jandun kena. Nganggup musik ya kena. Musik apa? Dangdut. Hus. Ora kena kena. Wah, wes kena. Wes nahane kora. Sadro kaya ini. Sing pengpengan kaya ini. Nyo. Gun sirah nyo. Oh, gun dodo. Wedi marep mungkur nyo. Sing kendel bae kaya aku ngene iki. Mbangane juga kono jugan jugen juga juga tak kena tendang pisan mudara isin. Wah. Iya ya. Lah iya. Wah, wirang bebarang aku malah. Lah iya. Yo, apa dikira aku ra iso ngembari kekendelanmu? Yo. Arep ngopo nyo? Gendada apa nyo? Buri apa nyo? Yo ngene iki sing kendel kaya aku nyo. Iya nyo. Woi sih.
Uus gondodonya enya lak bukanya burinya buri yang buri woise usus beres ya modar tenan ngene iki carane. Ayo wis rasa kesuwen kula nyandi to wah jan wis ora ayo ngene ngantem kowe dhisik wae oh ya kowe dhisik sing ngantem tegese ya wis kene dasmu kene dasmu kuwi hus wong tuwa dindas-dindas kowe kendhele kok ngene aku ning kene dhewe wedi malah kaya bocah kaya ngene kendhele wis yo ngantem sak marmu nganti benjut ndasku ora masalah. Wah, sumbarmu koyo mang wuh koyo nganti iso-iso gole. Wah, gepuk ndasmu jetakan terus pecah sirahmu. Tibano mati. Yo. Bulu. Oh, breneneng bae, breneneng. Wis ngantem meneh. Wah, keparat. Pindho iki, pindho. Pisan meneh ndak ganep. Bucak itu arep diapusi ora kena wis garo ngantem mati kowe gentenan wis ora iso gentenan ngono kowe lah nek mengene iki ora enek sing menang ora enek sing kalah wah jeneng kowe perang gagal kowe piye to kowe ora enek sing menang ya ora enek sing kalah wis garo ya wah alon-alon waduh Toto siap. Tak omongi. Iki tanganku wingi bar tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi songo. Cangkeme. Ora ngedeg-degi aku meng ngomong. Wes ngono kuwi ngedonke mungsuh. Pecah dadi songo, pecah dadi songo. Pecah tenan malah modar kowe. Wes ditoto. Wes ora omongan. Yo, semelah kowe ndonga barang. Wong ki ngopo-ngopo kudu semelah sik, menapik ngono kuwi. Wah, las cangkeman kuwi, cangkemmu kuwi. Wah, kesuwen ora. Yo, yo. Yo. Ngampet-ampukan. Wis. Wis toto. Wah, bajigore kesuwen ora. Gak ora ngantem-ngantem kesuwen ora cangkeman wae ora. Ai. Halo babu, halo babu, halo babu. Waduh, yo. Hise kurang pindho. Ayo wae. Wah. Yo. Wah, gendenan gue. Loro telu. Siji loro telu. Siji loro telu. Man gotong man waduh edan iki dere ora dere jenengane ora iki sinden domangan wiyaga domangan kuwi iki jenengane ora ama mutah karepe dhewe kok diantem setyaki sak kemenge wah mula iki campurane sing akeh dadi men ora krasa mumet aku senengane kok kaya ngono rasah kaya ngono kuwe wah apa dikira ra iso ngendeli kekendelanmu wah wis kene tak gotong wah gotong maneh iki wis ora kena dandane kahanane kaya ngene wah thank you.
ana ira panalingane ira lumajaring ratri leneng gak cangkane ira kapisanan aning perang Brontayuda Lakwal suaru gimbal sumoranti hamelah wah kowe arep ngopo Setyaki kowe sing arep ngopo ayo kowe arep ngopo kowe aja tadi pepalang iso tak kurapa tadi pepalang mergo apa kowe wis nyingitke kala bentana rak ya ngono to ora bae sing kandha sapa wah asem iya asem ha tenane malah kaya Samsudin. Samsudin. Barep ngopo? Ngelabrak kowe. Labrakan yo saiki. Kowe arep glandang aku Cundho Manik Murugaki Tampanana. Wah! Aja takon dosa kowe. Kowe ngopo? Wah, kentekan akal aku. Ora usah kaya ngluwis prayoga wae. Kowe nek arep rene ngelabrak karo aku, ayo ijin do ijin. Perang ngene iki gelut. Wah. Dalah. Lole kowe gelem mikir apa ora? Sis ora mikir, saiki ora mikir. Endi kala bentana? Eneng endi kala bentana? Yo tampan ana dhewe kala bentana. Satus rojak Bali. Wah, aku ngenteni mulan. Ora usah nyanyi barang. Wah, aku ki carum. Carum. Lagu wajib ku sing baku Bali yo wae.
Sungkowo pasuryane siyadi. Aduh, Bapak Prabu, Bapak Prabu, kula ngendah kados pundi. Nyuwurupi kawontenanipun anak kula pun Gatot Kaca ingkang kados mekaten. Bila salah. Samangke kula nyuwun nikuh pertikel babakan anak kula pun Gatot Kaca ingkang nandhang raga kados mekaten. Mongko mboten enggal husada Bapa Prabu kula nyuwun nikah pertika. Ya mengisaku aku mung isa njurung pamuji marang ngersaning Gusti. Mangret marang ngersaning Wang Manasa. Muga-muga Gatotkaca enggal pinaringan sehat bagas waras. Sumono uga aku Yayi Arimbi. Aku mung isa ndedonga marang ngersaning Gusti. Muga-muga anakku Gatotkaca enggal pinaringan sehat usada meneh. Yayi Arimbi. Wah, Resna kakangku. Nganti teh tangisku nggonku nangis karo Gatotkaca. Monggo ora suwe meneh Gatotkaca bakal diwisuda. Minangka nalendrana ing negara Pringgondani iki kudu kepiye Kresna? Wah. Koko Prabu, kok kedah ngantos pundi? Yo yo. Aja kanthi tawang-tawang tangis kaya mangkene. Ora bakal iso rampung perkarane yen to. Kanthi tawang-tawang tangis kaya mangkene. Pun Kakang medya matur kawan Siadi. Monggo. Kula sumanggaaken Koko Prabu. Yayi Arimbi, kula wonten paring ngadhawuh Koko Prabu Mangertia. Gatotkaca kuwi isa waluya jati, jati temeng mulya. Yen to pedhut sing tumanduk ana ing Pringgondani enggal sirna. Pedhut punapa Koko Prabu? Pun Kakang dhewe ora mangerteni. Merga pun Kakang ningali Kaca Paesan isih katon peteng ora iso disawang saka Kaca Paesan. Mula sing setitik ati-ati Gatotkaca kudu tansah mbok jaga kiwa tengene rina lan wengi kudu mbok jaga Yayi Arimbi. Miat langen ing kalangiwan arep pandan mun sehar wong tenan ler kagoneng suram-surate tanpa adang kasur lan pacaring purnaming gegono dasaring mangsa katiga anenggi suwanipun sang Raden Kala Bendana dumrajuk lan polaraban lan jaba Pandhawa nyoga mula lir genjang alis risang mawe kandrung sabaran kadulowo kirma yakayek saki ing dias balewur ing kala bendana napa mlayu-mlayu pah kediwasan Kakang Mbok Kakang Brajadenta balela ora bakal mengestoni karo si Gatotkaca lulungkose
Ngosek kakang baiki kok Gatut kocong lumbrul tanpa daya. Kalo bendono apa? Mangerti o Gatut kocong nantang rugo mongko stil meneh bakal diwisudo minongko nalindro ning Pringgondani. Mbak Yumu wae bingung kudu kepiye. Wah Gatut anakku ger. Gatut anakku, kula kowe wis suwe ora suwane kekancan, ora suwane menyang papanmu. Moga ora suwe meneh sedelo meneh kowe bakal diwisuda dadi nalendra ning Pringgondani. Gatut pun kakang mung melu donga, kakang ayu aribi. Kakang Brajadita balela ora mengesto riyane Gatut Kaca bakal diwisuda. Mula aku aturke kendrawasan karo kakang Mbok Ayu Arimbi. Iki ora bakal rampung ora kakang Mbok Ayu Arimbi sing nandangi kakang Mbok. Kaya ngono timen pakartine Brajadita. Bojone mlayu kaya ngono, Pak. Garwa kuwi sigarane nyawa lho, Siadi. Garwa kuwi sigarane nyawa. Sigarane nyawa ni Siadi kuwi ya Arimbi ben. Lho. Nek Arimbi mengko ora ana sing kelangan sapa, Hara? Iki kudu perkaraku. Iki perkarane Arimbi karo wong Pringgondani. Wah, aku gah melu-melu ndak digromong akai. Turas Pringgondani sing dadi nalendra Gatut Kaca anakku. Oh ya wis, ya wis. Den, piye Kakang Semar? Kula nuwun sewu, kula badhe matur. Ya rada nyaket to maju kene. Marika Den Prayitna Semuriris. Semuriris eka bali, eka bali. Dara Gatut Kaca. Jenengan menika tedhak turune Ngawirya, jenengan menika satriya pengpengan. Seko kiwa, seko tengen, jenengan niku mesti jenengan sabeti kabeh. Lah nek umpama sampeyan menika ora iso weruh, ning mesti jenengan menika midhanget. Menawi cara kula isin dadi satriya kok kluntrah-kluntruh. Iroh bok ne Melayu kaya ngono kuwi isih kluntrah-kluntruh turu kepenak angklik-angklik kepenak. Ora gelem budi daya apa sing digayuh. Nek cara kula isih luwe haji cacinge mbangane sampeyan Den. Kanca iki tok belani wong mergo kowe iki anakmu. Wah. Gatut Kaca wae mengko nek apa-apa dipol sing tak salahke. Kok nyalahke kula? Kula niku mung memotivasi supaya enggal entuk berkah, enggal entuk apa sing digayuh. Ya wis ayo kae diawat-awati Gatut Kaca. Nggih kula dherekaken, Den. Thank you.
angin kelap-kelap katon lir kencang alis risang mewek gandrung ing Brojo Dento. Piye? Wah, lah dalang apa kowe mrebeki karo aku? Kowe gelem emut Purwoduk sinapa rahayu? Mumpung aku isih gelem ngelekke karo kowe. Ora bakalan Gatotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh merga sawarga Prabu Pandhu mbahne Gatotkaca sing wis mejahi Rama Prabu Trembuka. Nanging ora kaya ngono carane, Nggir. Kowe kok duwe watekan kang kaya ngono. Kesusupan iblis ngendi kowe? Lambu. Mbok menawa ngisor pring kono mau. Ora celemungan kowe tak jak omong. Gatotkaca kuwi diwisuda minangka ratu kuwi kudu karepe Arimbi. Ning karepe kawula sak pringgondani kanthi pawaden apa wae aku ora bakal iso narimake yen to Gatotkaca madeg Nalendra ana ing pringgondani. Nek kowe wani karo Gatotkaca ora sah nandingi Gatotkaca ning tandingan mbok ning kene. Pundi ngantos kawontenan paduka kados ngaten Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kula kedah kados pundi? Anenggih sukmaning Sang Prabu Trembuka. Kala Rudha Mas Patih Raja Dewaku nger putuku Gatotkaca iki wis titi wancine Brojo Dento Brojo Musti kudu nyajiwa karo aku ya tak ambing-ambingi lan kowe minangka srana manunggaling anakku sak kloron manunggal nyawiji marang aku ora waten pringgondani nger putuku Gatotkaca. Sakuru kula yanamutu sahang sri ing la dalah Gatotkaca iki
Paman Brajadanta iki. Wah, ngerti wae tak omongi. Kowe iki digadhang kawuling mring gondani ning dadi ratu kuwi ora gampang. Kowe digadhang-gadhang dadi ratu ning mring gondani tak omongi dadi ratu kuwi ora gampang. Kepenak timen kowe nglungguhi klasa gumelar ayo. Tak todi kowe, kowe iso ndungkel tunggak mring gondani semulur lehmu dadi aku. Monggo kula adusi Paman Brajadanta. Ana kridhi aku ra mencelat adoh aja takon dosa keparat. Dadi ratu kok kanthi lungguh kepenak-kepenak ya. Ya tak enteni nang kene. Wah, gagrak limpahmu. Brajadanta iya. Oh, ayo kowe arep ngopo? Kowe arep kepiyen aku wis iso kaya ngene lho diukur raimu ming sak tanganku. Ayo kowe bali ora sah dadi nalendra ning mring gondani kula nedya ngruwat panjenengan ruwaten nek iso. Hai. Ayo. Ayo. Hey. Kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawek andrung ing
Aman Brojo Musti. Iya, Ger. Aja kaget aku sing mrebeki karo kowe. Tak omongi ya, Ger, wonten pundi? Kados pundi, Paman? Aku lan Kakang Brojo Dento kuwi sejatine mung wujan. Aku lan Kakang Brojo Dento kuwi sejatine mung wujud aji ingkang dicipta dadi menungsa dening Eyang Mutrembuka. Mula iki wis titi wancine aku bali dadi asal mula mulaniro, Ger. Gandeng biyen sing mejang aji Brojo Dento, Brojo Musti kuwi saka Eyangmu Prabu Pandhu. Mula bali ingkang ngrasuk wayah saka swargi Prabu Pandhu Diwanata lan padhanging Pringgondani ditumbali saka guru Pringgondani, Ger. Oh. Aduh, Mama. Boten Paman, boten saged. Menawi kedah mekaten kula boten saged. Kula menika purut dados nalendra wonten ing Pringgondani. Nanging ingkang ngrangkani pepunden-pepunden kula ing Permalang. Kula boten lila menawi anggen kula mukti ancik-ancik batange pepunden. Ora, Ger. Pancen wis dadi kodrating pepesthen yen aku kelawan Kakang Brojo Dento kudu bali yang mula-mulane. Aku tak manjing menyang empek-epekmu samburyane sampurnane Kakang Brojo Dento yen pok grayang nganggo epek-epekmu. Dudu Gathotkaca ingkang ngrajut kamurkane Brojo Dento. Nanging batin aku ingkang nyampurnake Kakang Brojo Dento, Ger. Kucap kacar itu. Soyalit Sang Brojo Musti nganti sak mrica binubut gedene ilang kekedipaken dening Sang Raden Gathotkaca manjing ing epek-epek iring kiwa sigra jumangkah Sang Kaca Negara nyampurnake lampah. Sinambi Musti Aji Brojo Musti tumiyup saking jumantara nimbles mestakani Raden Brojo Dento ateges orangka manjing curiga manjing rangka ilang wujuding Raden Brojo Dento dados wujuding Aji Brojo Dento pinesti kudrating pepesthen manjing ing epek-epek kanan giring. Thank you.
pajecibanku ulun kundur makayangan kundur manjing alam kasuwargan muga-muga semulur anggonmu dadi nalendrana ing mrenggon dani lan Aji Brojo Musti lan Brojo Dento wis keparang manunggal kelawan panjenengan ulun nger. Yaning taluku kadil langit mambang tepasulayan upamaneka wong wong lintang surya kusuma yana sumawur Yaya Rimbi wonten paring dawuh Koko Prabu Wiladala wis purna sing dadi jejipane Brojo Dento lan Brojo Musti inggih pangestu paduka iya marata gage ora sah suwe-suwe seksenono jagat sak isine dina sak mengko Gatotkaca nedya pun Kakang Winisuda yayi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon Lergen sang alis risang maweh gandrung ing inggih Koko Prabu kula kantun derek amrih kados pundi prayogyanipun iya Gatotkaca wonten dawuh Prabu apa kowe wis sawega kowe sedya anggonmu kepengin dadi nalendra ning mringgondani kanthi lair lan batos kula sagah dados nalendra menawi kula diwisuda minangka nalendra wonten ing Mringgondani ya muga donya jagat lan sak isine nyekseni
Dino sak mengko kowe madeg dadi nalendra ning mringgo ndani lan muga-muga iso kabul apa sing dadi sediamu. Kocap kacarito Sang Raden Gatutkaca ingkang sekawit angrasuk busana kesatrian ical wujuding Raden Gatutkaca ingkang ngagem busana kesatrian anenggih mijil Sang Nata Prabu Anom Gatutkaca. Di nalendra ning mringgo ndani semulur anggonmu ngayomi para kawulamu aja nglecek aja gampang nesu nek di wenehi omongan apa wae saka kawulamu iki Kanjeng Rama matur sembah nuwun wa Prabu. Iya iya aku mung jurung pamuji muga-muga anggonmu dadi nalendra iki iso semulur iso ngayomi kawulamu tekan kapan besok wae. Gatutkaca wonten dawuh Prabu Puntadewa pun womong iso mangayu bagya lan iso mung iso ndonga muga-muga sing dadi sediane si Adi iso kelakon lan si Adi iso semulur nggone si Adi ngayomi para kawula sak pringgo ndani. Matur sembah nuwun Gatutkaca. Aja mung Koko Prabu Puntadewa lan Koko Prabu Kresna aku uga melu mangayu bagya. Sekedhi jumurung muga-muga sing mbok dayuh sing mbok sedya sakwise anggonmu madeg nalindruning pringgo ndani iso kabulan kuwi iso semulur anggonmu ngayomi kawula sak pringgo ndani nggih. Matur sembah nuwun. Wah, kula nggih mangayu bagya. Mugi-mugi anggenipun sampean dados nalindra wonten ing kayiwangan Gusti wonten ing negara Pringgondani kok kayangan ora. Wonten ing negara Pringgondani saged to jujur sempulur anggen. Sampean ngayomi kalih kawula-kawula sampean. Iya Siwa Sembar aku ngaturke panuwun. Wa Prabu, kepiye? Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya ya. Tiba sepadha-padha nggir anak Prabu Anom Gatutkaca. Pun katon purno lelampanipun mugi-mugi kanthi wontenipun lelampan menika kala wau saged dadosaken tuntunan nadyan to bubrah rada bubrah. Kowe bubrah iki merga siji mega tur karo merga Elisa ora melu. Kowe iki senengamu kaya ngono. Engko Elisa. Saiki mega. Pun purno lakone. Mugi-mugi saged dados conto tumrapipun para pemimpin-pemimpin ingkang nyalon dados napa kemawon den. Yo Semar. Yo. Kakang Semar yo, matur sembah nuwun kathah kekirangan kathah kalepatan. Kula sak rombongan nyuwun pangapunten kathah kiranging subosita kathah kiranging tata krama kula sak rombongan nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sak pengker kula warga ing mriki dipun paringi kesehatan bagas warasan lan rejeki ingkang langkung kathah den salam budaya.